Ai ya Allah padha ya den landra padha den landra manungsane eneng jaman akhirat ai ya Allah manungsane ning alam donya durung gelem lakoni salat ai ya Allah eman temen eman temen wong kang bagus ra tau nglakoni salat ai ya Allah apa ora wedi apa ora wedi besok mati ragane den sia-sia ai ya Allah eman temen eman temen wong kang ayu ra gelem nglakoni salat ai ya Allah apa ora wedi apa ora wedi besok mati regane den sia-sia ai ya Allah eman temen eman temen wong